Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di konten Mai hari ini. Hari ini libur. Soalnya ya lagi enek panen raya pecoblosan kimang ya. Wis pokoke coblosan provinsi, daerah provinsi Jawa Tengah, Semarang, Blora dan sekitarnya. Hari ini rame-rame pada nyoblos guys, baru perhitungan. Oke, diawali dengan 1, 2, 3, 4, glowing. Timbang libur, hari ini aku resik-resik kandang karo anakku lanang, ya kuwi Mas Aris. Suwi ora tau ngresiki kandang dek, penaan iki pokoke. Sing ngresiki mesti bapake, terus iki berhubung wis waktune sore, iki bar coblosan aku karo anakku lanang resik-resik kandang. Iki tak syuting. Ndak diresiki anu hari ini wakil perwakilan. Wong nek dapat duit yo dinggo jajan bareng-bareng. Terus iki gua itletong, wis mulai gua itletong. Sapiku dilengkas bayi le. Karek menghitung hari, mbok perang minggu kas wetenge go wedi iki. Oke, Mas Arif tak soteng gua itletong, mae sing nyapu. Oke, guys. Ayo ndak diresiki ekrake ndi? Iki itletonge yo sak tosa. Oh, sedina ora diguwai. Pake budal ngarit pemirsa ya. Oke. Mendung kan. Iki tangane mae bar nyoblos ijek tipete enek. Ikrake dadi pasang kaya awu le. Kaya awu engko tak syuting aku tak golek triplot cek. Aduh, mendase mae gatel. Ya, nek tripod gorene ya. Tripod. Aku yang nyapu. Sik, mangane engko sik, wonge lagi golek pakan. Rasa ruwet. Kowe isane mangan ae pi, sapi. Oke, tak bantu guys ngerui tetong sapi. Yo le, gawe jenang. Saya telan ae. Heo. Tasku kena tetang ngene iki. Ora ngajar kowe. Ya, keruk kok ana ora apa-apa, kene galak lho sapine sing kene. Jekung. Is. Saya telan ae, kulo dirubung semut lho. Oke, ayo budine akeh. Ya ilaha illallah. Budine iso ngono le. Diresiki iki kok rewel ae kok iso. Nah. Aja lho le, meteng lho. Ngopo iki kok sapi kuwi kok. Maksude kok. Budine kok. Tak pakanane le. Enggak keruk le. Oke, anakku lanang resiki kandang, puter ra tambah. Minggu re, rungokno. Iki dinane apa lagian? Serebu. Senti yo melok kok. Melok kabeh. Senjo kesata aku yo. Iya.
sing kandang sapine deloki bokonge. Yo Mas Ari ngresiki. Terus kuwi sing dhuwur ngono ki le, kerik imisan. Kok kene kok metu kene? Aku ndek sak mesti melak. Yo siap, 1, 2, jeng, kok terus kok ini? Lelah, lelah. Ngorong-ngorong jes. Oke siap. Sing kokono kokono ya. Wih dang tundi. Oke jek dua ikrak. Oke disaponi resik-resik kok rewel ae. Nah, Gede. Galak kape. Selesai. Pake ngarit wong mange turu ae kok ember kono. Jeh. Angger wong ya kesel. Ndawang sapi ape-ape jape didol nggo tuku sawah jere. Ora bali kowe aku ngono. Heeh. Sing wis kira wis no. Heeh. Wis pincang lho. Anak wong adol sapi dienggo tuku sawah sampai saiki yo mrengingis. Nek ape jajal. Nek ape jajal rendengan tak golekno dhuwit. 2 juta apa piro jajal sak rendeng aku ngono.
Nek tuku langsung dhuwit 10 juta ya sing tuku dhuwit apa? Sakjane 10 juta ya. Di mah dinyang 1 juta. Eh, nek aku tuku 10 juta kuwi jam kali. Iki para kendeng katane. Gone jas iki pirang setengah le jas. Jase 10 widen iki pirang setengah. Heeh. Nah ya dinyang 1500 tak golekno orang rendeng aku sanggup golekno sok mben tapi. Iya. Wes lendang aja lek kondang adoh kok kowe iki piye kok. Gadhe keplekan-keplekan ngono lho. Dinyang 1500 sak rendeng. Wes aku ngono 3 juta tak golekno tapi nek ada sapi iki aja dienggo tuku kabeh mau aku. Nek 2 juta iki jajal sik entuke kaya pira ngono diutangno dhuwit. Wong kok ngeyel aku gregeten dan. Tapi nek awakmu biasane bisa dhuwit iki mesti arek tanggung. Iya, lah nek 10 rendeng kuwi ya ora mupakat. Ewah apa ora lek kok ngono? Ya wis uncalo ngene ya, Mas. Eh, anakku lanang krene ya wis. Oke, guys, selesai, guys. Wis, bar. Awas kecantol. Celengan kuwi le, sok ben didol payu larang abuke. Nip, jek sak jalan ya. Wis. Mata prene, salah nek gak entek lerno. Oke, guys. Oke, guys, tak cukupi semene kontene. Nek tutur kataku tidak jelas, mohon maaf. Cukup sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Oke, cukup sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di konten-konten Mak yang selanjutnya. Wassalam. Dadah, Riz. Wes.